Saiki basa poso profesine iki lho, guys. Jereng. Goreng. Iya, Jal. Nek gak poso ceklane poso karo sote. Nah. Nek poso ngene iki ceklane wajan karo sotil. Sotenya mandek karo Semangat pokoknya ya. Penting dadi duit. Oke. Jan pinter iki lho. Jan. Niki pironan? 2.500-an, Kak. Walah. Nek opo ngeri? Lah iya. Kowe iki bakul pamelu tok. Melu. Walah. Gas. Lah iya. Kene iki dadi bungkut iku nek ngene iki. Mari bos kene ya. Nek biasane bos kae iki karek njaluk, lah saiki sing kae sing semangat ya, semangat. Wis pokoke. Iki apa udintang. Iki sosis guys. Iki guys.